Aduh. Guys yo. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Rambutnya rewu-rewu kayak Banaspati. Bareng golek bensin guys, tak ceritane. Bensin ki par magrib iki lah. Muantri, mak turu, Mak. Wis turu. Apa buka berkat aku. Kaliren guys lho. Surone urung mecengeh. Berkate wis ready. Karena iki nganu guys yo. Apa jenenge? Surone gak enek, makane petone ning gone sasi sura gak enek, makane dibancakno saiki. Nek mambu, guys. Kimang ayamnya wis dibuka anakku. Walah. Ambekan ki mau dijemput makku sithik. Apa ora tak buka kok goleman. Soalnya rupa apa jenenge? Rupa apa iki jenenge? Urap-urap, guys. Wah. Bancane kok sak tekruk. Tuh, kilo tak dono, guys. Bancaan sasi sura weton sura muga-muga Mas Todi diparingi gangsar oleh nyambut gawe, diparingi seger waras, diparingi gemah ripah lo jinawi ning gone awal mapak sura ngene iki guys ya, muga-muga rezekine tambah mundhak. Iki mergawene ning gone aduh saka dulur, aduh saka tangga, aduh saka wong tuwa. Dadine muga-muga ning kono diparingi sehat wal afiat. Wis kaya pemirsaku juga sing adoh ning gone kono, muga-muga sing ora enek ning gone sasi sura, muga-muga ndang diparingi ijabah, muga-muga diparingi sehat wal afiat. Ya. Mbah dukune kakean ambeng. Ini lagi proses pertama, guys. Makane ndang dibancakno. Ya engko ben kepangan. Bismillahirrahmanirrahim. Kowe iki ketembet. Goleki. Enak. Iki bancakane Mas Todi. Apa ora tak buka? Kok nggoeman aku ki mang ya urung mangan. Masak-masakno wong-wong mang ki mang gawe sego goreng, guys. Lha lah padha kurangan aku gak mangan. Ndoke ben dipangan anakku. Ya Allah. Ketok pura, guys. Entek. Sesuk tak tuku. Iki lho, guys, anu. Apa jeneng tahune kok enak? Lah, kampung anyaran. Gimana nek ayam, guys? Ayamnya wis dipangan anakku lanang. Kok ayam kok endok? Lah iya, bayani. Ki sing Kok kuwi ambeng itu sakmono gedene. Aku men ngicipi urape. Itu kan Lah nek ambeng sakmono kene lagi pangan buah aku. anaknya sitok. Rezekine ya pas akeh. Lah. Kayak apa mapak suro. Enak lho urape. Udah apa enak pahit enak. Lah anak campur daun untas enak. Ayo seneng. Kayak sengir-sengir sithik enak.
Balah ki lho gerah kaya ngene. Nek mumpuk ya sakmene kae. Tapi nek bentrakan wong telung dina gak sak blek sak ember. Iki tak wen anakku, guys. Anakku doyan ndok. Cacamu wis padha mangan merga om. Makane ora anu. Ora bingung mah nek dolan ayam. Nanti ki payangan kae. Ngopi. Aku nek gerah iki ape turu gak iso. Bentar. Ijik. Wis sih. Ijik perkara ijik bolak-balik. El. Iki mine yo enak, guys. Nek mene blenger. Kan dari nek ambang pertama iki, guys yo. Kepangan yo enak. Lah iki mang kan ya kepangkalan berkatan manganan ya. Dadi sedina Mantap mangan ya. mie. Enak mangan. Emah, aku ngincip yo anune urape. Tengah. Ini sedotan irung ya? Dua kok aku. Ini buncis. Aku cocok dulu anu. Sedotan ireng-ireng apa seneng iki? Gosok. Gosok iki. Aku cocok. Nek nggonmu wis sesem turu anu tiranan kurang, guys. Urip nang kota dulu kadang-kadang ya enek sing enek sing ora kadang-kadang iki. Kok anu, guys, enak. Nanti lawai ayam panggang. Memang tapi ya wis enak, guys, lawai ayam goreng. Wis enak ayam, enek Dipangan sapa meneh? dapin. Dapin. Wis enek endok gak yo jus ya, guys. Memang kurang kudu buka ya lho. Bayam sak ada isine telu kok. Orang yang udah. Kudu turu, gerah. Mandur tuh. Kon iki kadang nek kadung kurus gak krungu apa-apa. Lah aku ape turu gedebak-gedebuk ngono. Ting. Darundo turu kok bener ya. Oh, hebat. Wis. Langge. Bisa. Wah, nek lampu ijo nih barang mak ternyata. Enak ya. Neng aku kering tahu ki. Tak kira buncis tok. Tukang warung kok masak ya enak. Enak.
bancaan ki nek wong kene iki sing dimeno ki wong lanang, guys. Nek wong wedok ngono ya aman. Wong wedok kadang-kadang nek dibuburno kuwi, bubur abang ku lho pemirsa. Jeneng abang. Kadang kene bocah-bocah cilik ngene wis. Nah, nek wong wedok ngene. Kadang ana sing ora. Ya. Sing dimeno soalé wong lanang. Yo disarapi. Kaithik ngono. Wong asine iki bancaan iki ngono, guys. Jeneng abang lho. Jeneng abang sing asli biyen ki tenan ki. Kadang saiki Heeh. rezekine wis akeh. Terus Dadi budak zaman, guys. Dadi yo dadi sing enak-enak ngene iki. Terus mergo ya terus dikei wong kanan kiri tanggane. Dikei ngene kaya terus berubah. Nimbang tangga. Lah nimbangi tangga. Mosok tangga ngeweki masih kotak, awake apa ngeweki jenang. Ora yo piye ngene ya. Heeh. Ya asline sesuai kemampuan yang kuwi ya guys. Ayo raketan sih. Wong lanang bisa nak meriah yo ngene iki, guys. Nek iki jos iki. Nek cak akhire tak wong pira ngono. Ya lho. Aku mangan gak tau kula apa. Eling anake. Nek anake kan ora mangan apa jenenge? Urap-urap. Doyan. Wajire nek amal wis gelap. Tapi ndak tahu nama. Ndak tahu. Padahal yo enak. Mak ngincipi urap-urap. Dan nek mampu dan dipangan. Nah iya, mau tak celuki. Aku dek mangan urung kudu mangan, guys. Kayak wis kudu. Lah maknya wetenge wareg. Padha wareg. Enteni Mas Wawan malah ngopi tak pangan aku. Mau tak tawani wong. Lah wong wis mas gugur yang mana? Nah mbok buka amel lah. Buka sing bar buas lho. Heeh. Maksudnya wareg ketemu. Nek lesu mesti ya di gasak. Ayo Mel turu Mel. Mel. Ayo turu. Iki wis libur ya? Wis. Pas prasmanan mangane bakso. Kayu cangkeme jejel ya. Aku sesuk janjiane. Lah kaya kowe nyengir rong turu. Apa? Wis iki mangan. Angel turu kumpul. Ayo. Angel turu. Pokoknya bermangan. Enak, guys. Kayak barang kok ya akeh nyediani. Kok Enak aku nang ndo payek. ora remuk ya, Mak ya. Ya mana ndok kan ning kono enek, Mak. Gak roh. Masa? Aku ora ndelok sak lek. Ning kerdus apa tak kek kulkas maksudku. Ya aja. Kabul kajate ya Mbak Endang ya dan sekeluarga. Iya, Dek. Muga-muga diparingi sehat, seger waras panjang umur. Bolak-balik matur nuwun. Coba nak apa nganu cah aku? Apa nguping tangga-tanggaku? Iya. Nek iku Mbah Kemi. Apa jenenge? Ajur. Bancaan HP radang. Ben nganu brasku ben awet. Ku baru, iya, sesuk baru pomone luwung. Dadak nek barengane baru nganu gendut. Aduh, malah ora sadang. Duwe awet ngono. Runtung-runtung ya. Runtung-runtung. Sesuk emat. Impune iki engko wis enek. Ora sadang, apal baru sing terutama sing apal Sing krungu. tirone wong sak lingkungan iki.
Nek aku ngono ngabas pisan. Pokoke anggere dikeki anu ngono. Nek aku ki mbek make wonge anu. Wah, ki men piro 6. Padahal iki dikeki lali. Ora tau hitung-hitung patek mumet tapi baru ki titen wonge, guys. Kok rasa ngliwet nek. Dirane sapa? Mbah gampang kemis sapa ngono cara ngono pamane iki. Kok rasa ngliwet? Jarene Mbah Japlek, "Mam, Dek." Protein. Tangan. Satunan? Satunan. Ya. Tak ojakno. Ya. Duduk kene lho. Duduk sini. Kamera kok iso. Tadi sok kene lho kok kulite. Kene lho, Kak. Cangkul. Nek diojekno Mama, diojekno Mama. Cilikna pin? Oke. Lho mama konten. Lawa yo ndok iki guys, ape opo. Aku sok ben ya pengen ngene kok, guys. Ndok iki bersyukur kok. Sing penting kan ya diselametkan. Slameti ya elame koyo ngene guys golek dhuwit angel bayani apa kok larang. Saiki golek dhuwit bener untuk dhuwit guys, tapi ki engko nek dienggo playok nang pasar dhuwit 100.000 ki mang ceketis ra entuk telek asu. Cilikno to pin. Entuk dhuwit tapi ki engko ditukokno bahan-bahan genten tapluk. Ya. Kan. Aku nek panganan ndok ngene iwak bareng tak pakakno anakku untuk terteran konggone Mbah Kemi iki ya. Tak goreng, tak pakakno. Sing gara protein. Iya, ini pangan enggak? Enggak apa-apa. Mau. Cah cilik iki sanget nek emoh ya. Sing Sing kuning-kuning iki. Kenapa ya? Mbah. Ya. Aku sempurna. Kak delokno durasine pira, Kak? Lihat no, dapine gak boleh ngono kuwi. Gak sopan. Nah, Dikandani wong kok. Ayo. dikene bocah kuwi. 17. Ya wis guys ya, Mbak Deni pamit ya. Terima kasih sudah menonton channel Dini Ismail. Sak dengan rezeki lancar, diparingi sehat seger waras panjang umur. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Niki segone ijek kadang pakakno pitik, kadang dikarak engko kena dadi duit, kena.